aja dirusak, diculuki tambah saji meneh iki ku tipis. Iki lemahe udah metu. Nek Wis kowe duit disimpen. gawe omah tingkatke rusak tok duwite ora cukup. Engko adol sawah. Sawahe mangkano nggon lolo. Kaya kono ora cukup gijal jelajah meneh iki men kandel. Lemahe cucuki latare jubin dicik rono mubeng jubin. Kae rono jubin njaba krono alus dijubin. Men aja tukul suket pinggir iki jubin mubeng jubin. Duwite ndi? Duwite ndi? Lah mulane kowe kok arek gawe omah tingkat wis kaya kene karo kaya apa. Sak gawe omah tingkat ke sapa? Lah sira kae latare jubin. Kae ning mledhos. Gara-gara Ana duit udan 900.000 kok dadi brodoli keinginane meneh. akeh ya, Lur. Aduh, Nyang gawe omah apa kae sing metu berase. apa sih metu berase omah apa? Kae Geling. omah tingkat kuwi men Wis mantu khayalane mbok sami berase. jan. Ana loro. Cira duwe kendi mas ora. Duwe kendi mas nggo apa? Kae omah tingkat. Nek nyong wis duwe kendi emas nyong wis ra kerja, Mbok. Wis turu tak dol kendi mase. Aduh, Engko njaluk lelan duwe kendi mas pirang-pirang. jaluk lela. Heeh. Oh, yo. Kae omah tingkat kono boto ditumpuk-tumpuk tekan dedeg. Kira-kira ra nglewang.